tresnaku ora bakal Joko tresnaku pasrahke mereka yen mesti jane ora bakal kurang Tugasnya menit, oh ngono, jemput kadang panitia, durpres. Wah, tugasnya menit. Dan niku rasa dijemput pun nyenuk teng mriku kok. Oh, mboten jenengan rono. Ayo. Nyenuk ilek gedhe. Ngono. Kowe joget kaya kuwi mau, ayo mentul-mentul ngono. Oh iya. Mentul-mentul. Ya karo nut-nut ngono mah. Heeh. Monggo kadang panitia kalian niki kali Mbak Meni, miki pun teng mriko gentenan. Ya. Doropres. Ya, Anu Doorpresipun nyiarne dateng mriki mawon. Monggo panjenengan. Nah, ngoten ganti suasana. Wah, geno aja. Kadang panitia. Lah, mangke saderenge Doorpres niku ketoke nyanyi riyen ngoten lho, Pak. Niku ben sajake niku entuk hiburan ngoten lho, Pak. Radi mriki mawon kadang mboten storing. Niki pun jinak, Pak, mboten nyathek, Pak. Pokoke kena sing kletik-kletik niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampailah kita pada hadiah utama yang kita tunggu-tunggu. Pun. Uap yoke, Pak. Nggih. Unyer. Tolong Mbak Menik sing mundutne. Kula, Pak. Nggih.